Kok sowe mentok Mas rumah aku lek masak iki Mas. Selak luwe lho aku janan ki. Kok campuri apa to kuwi jane iki? Kecap dadak aku lek, Mas. Walah. Kuwi dadi krengsengan 02 to. Walah Besti iki lho lor. Bebebku apa Jakaria iki gawe krengsengan, ceritane iki mau udan-udan golek bekecot bareng ngono dikecroi terus di gawe krengsengan karo 02. Kayak sing nang Magetan sarangan kae ngene lho lor ceritane iki lor beku lek-lekan. Piye mantap piye? Mantap. Ndang kono ga delokan enak apa ora ga? Iki lho, golek bekecot wong loro kuwi mau terus dige krengsengan ngono lho. Ayo gek mama